Manjing warangka curigane usring kadhet kaca warangkane minangka gaman Kuntabaswara. Waduh paman, inggih kados pundi paman? Pun niki ibarat sego wis dadi bubur nah. Mila nggih, monggo langkung prayogi nyuwun pangapunten mawon nah. Nyuwun pangapunten boten saged mboyong begawan, boten masalah nak, boten angsal wayu, boten napa-napa, sing penting boten kecalan gaman. Jalaran gaman Kuntabaswara besok kenging kangge kegiatan wontening perang Baratayuda nak. Molat dalah inggih paman, yen ngaten monggo nyuwun pangapunten dhateng begawan Wisma Sidi. Monggo kita dherekaken nggih. Donya dagelaning alam Semartango pengawak Jawata iya kocap cinarita glising kandha kebate pedalangan boten nyaresaken lampahing Anoman ingkang sampun boyong gaman Kuntabaswara ingkang wonten tengahing catur margawana catur papat marga dalan wana alas tengahing alas nyriyosaken lampahing panengah Barata Pandhawa Permadi Taranggana anggone tarak brata suwene 44 dina ora gugur-gugur Semar kancik tekane goro-goro
Ndara ndara kula sampean wonten napa kula tingali katon sungkawa monggo sampean gugur niki sampun titi mongso napa sing sampean suwun bolak-balik kok tarak proto ndara kula nun tiang tirakat mbok nggih ningali wekdal mbok nggih ngerti titi mongso Bagong nak iya mo urung tak etang-etung anggonku lan sira nderekno bendara nunggu anggone tarak brata iki wis 44 dina gong lah kok sik gorong gugur